takoni kok priwe wis ra apa-apa. Saestu. Oh iya pancen kuwi sing nang wetenge Mimin ki anakku. Lho, ning ora ujar ora kaul disekseni piyai semene. Metu bayi ceprot tak pacul ndase. Ora apa-apa ya, Nduk. Tulis ombene Sukino. Sukino lho. Bapakmu kok Sukino iki apa? Jare Sukimin Sena. Peyan ki jane le meteng ki ora mergo tak kapak-kapake. Wong tak ombeni obat kok meteng. Obat apa? Plikita. Aduh, pil kita. Kok plikita? Bintang ki nek lagi naik daun luar biasa no sing meresani nganti kaya ngene. Iya, nganti tumplak blak. Monggo jane nek arep ndelok banci cukup ning Malioboro wae oke. Ya benten kok ya. Beda bancine iki. Siji ayu, cilik ning rodok kunting. Kunting. Utawa tuwa sithik ning sabar gemati karo wong lanang. Lah monggo pilih ayu ning ngancap utawa tuwa sithik ning gemati Pak Lurah monggo ingkang mratitesaken kira-kira pilih sing. Monggo Pak, mang pilih salah setunggal ning mboten saged digunakake niki. Ya piye carane kok ya? Apa? Lah nek Pak Lurah kok ora dhewe apa ora kaya wong rondo malah. Tak tok tak tok. Aduh Min. Pusing Pak Seno ketoke ngedum nyenengke kono. Dalam hati onyo. Beliau berbudi bawa laksana welut didumke sinden-sinden. Piyaine lomo. Di satu sisi nyenengke sinden, ning di satu sisi menyakiti hati. Dadi nek gedhe mbok yongko ngono nek aku wis oncat ngono didumke ra apa ngono sajak ngino banget ngono ki aku. Ndekmu ki ben rada apik ngono to, Lek. Apa ya diwedhaki wedak ana terus digoreng. Kan ramrut ning yo kabeh mau paringe Gusti Allah Nduk rasah ngersula rung mesti nek cilik ki rapungsi rung mesti nek gedhe ki rasa gaweane kuwi lho cara mana kok rezeki lho rung mesti rezeki akeh duit akeh ki berkah ning sithik murakapi akeh lho carane ngono ki lho enggak tahu aku ben rada seger ben rada padha lah niki ki teng desa niku asal julukan pelayat teladan. Pelayat teladan. Dadi nek ra nek wong mati niku golek layatan. Lho, wajib lho niku. Wajib lho. Golek nyumbang layat jagong, tilian kuwi srawunge wong desa. Soale arep ngepenke dina mlawa mesti padha repote. Dadi nek wong desa ki aja lali 3 S kae ya, Lek. Sambang, sambung, srawung. Lah, kene ngerti lek kandhane aku ya cementel dadak terus. Wong sing jeneng Mbak Mimin saking pengine ngabdi ning desa ya ana wong tuwa lagi watuke. Le mati nggih napa, Mbak? Lah wong mbah kuwi lho agak masuk angin 3 dina. Mbah mati ya mati ning lek ndok sertifikat ning ndi ya. Ya ora nek ki ora bakune aja nganti kaya ngono. Lah wong heeh ya ora apa-apa. Nggih mboten. Rezeki kuwi nyun sewu ya. Ana sing diarani rezeki manfaat. Manfaat ki nek digunakake sak apik-apike. Ning ana sing rezeki maksiat. Kuwi sing piye? Sing kanthi etuke kanthi colong jupuk ing adol awam lan sak pitur ki rezeki maksiat lho ning ana rezeki sing marake paribasane kaya rezeki warisan kok Pak jenenge daredah lah daredah lan sak pitur kudu diati-ati kula nek iso golek pangan kuwi saka kringete dhewe luweh ayem ning ati ya Lek aku sampean golek pangan kok saka kringete wong liya atekno nek ra keringet ya kurang heeh ayo ngaku ra ayo ngaku ora jungket-jungket Pak saiki ya wis kurang njarane kok ke anake dengkul lho Sukino 3 sasi 5 dina pisan lah Sukino ususe metu kabeh ora aku kok dadi suwe-suwe kuwatir to kuwatir pripun apa wetenge saya gedhe tenan niki mboten busung keket lho niki pancen panjenengan ya mang sok kala-kala mang tiliki to Pak sok nek lahir men gampang kowe mudeng ra? Piye? 3 bulan terakhir wong lanang ki aja nganti niliki wong wedok. Marahe kan urung nemplek ning nggon rahim janine iki. 3 bulan pertama. 3 bulan pertama. Ning nek 3 bulan lah kesana malah
dikerepi seminggu ping 3 apa sok men rasa sesar lho kuwi ilmu kedokteran lho aja dianggap nek mimin ki saru aja nek kowe rasa ditiliki nek sing meteng kowe suntaki oli engko ra selicin aku kelingan kowe jaman dhisik ki Le nek kowe nyitak boto kan nyitak-edak lendut ngono kan oh kapas bulanan pri aku dadi bulanan wong nyitak-edak lendut kok bulanan Pak Sukiman wis jagongan karo aku. Aduh Sukiman dan Sukimin. Lah ya aku ya gumun. Pak Dugo paring asma sinten? Anu kula Sukiman ngono ki aku langsung iki tenanan apa ora? Nyen sewu paring asma kula Sukiman. Oh ya cocok ketemu Mbak Yune. Mbak Yune Pak D. Lah yo kleru sithik njenengan iki lho. Hukum gantung. Lah kula iki bar kepanggih kok. Kula bar kepanggih ten cangkringan, nduk mimin ditlateni ya le nyambut ke enjih Gusti. Kula ngoten niku. Oh lah ora nyono nek Gusti Yuda saiki ya seneng banci. Mboten ditlateni ya nduk lho. Menika pemimpin orang beda-bedake rakyate nggih ngaten menika. Kok ora nek kaya mimin disingkang-singkang. Sing ati-ati ya nduk dijaga dirine nggih Gusti. Apa ya. Gusti ora nduk ngono ki. Sing ati-ati ya min ngono. Lho, kula kan Gusti tau ngalem Mbak Apri kok. Oh, wah, nika sing siji sing cilik nika ayu tenan nggih Mas. Nggih nika. Karo kowe kalian kula, Kang Mas. Nika sing siji kok kaya biawak. Ora mungkin. Gusti Judo ngantek ngendika kaya ngono dene ora. Piye panjenengan ra mungkin ra tekan penggalihe Gusti Judo ngendika kaya ngono. Ora belah. DVD Emperor panjenengan. Mengadu domba. Jangan adu kula kalih Gusti Judo. Sesuk sampean mboten sak kuwatir. Sampean sok bakal tak. Ya kuwatir kok ora kuwatir. Tak tuke aja kuwatir. Anggere sampean gelem ngosongi tanggal 10 Suro niku panjenengan mesti wayangan. Beliau niku. Oh nggih. Ha iso tak aturke. Anu dados bintang tamu. Nggih anu Gusti biyen bintang tamune Mimin Apri. Nggih. Wah nek pendopo kula kok ketekan banci niku pripun. Lah pripun ta jenengan ku jare ngusulke kok malah mboten napa-napa mengke mboten saken Bali terus jodohke. Jan ngendika iki kena nggo tolak-balak ngoten. Ora sampeyan dijodohke jarane kok. Jaran iki mangapa? Nyun sewu. Tembung sak klimah penyiar menika naton lho. Sak elek-eleke menungso ki jodone ya karo menungso. Sak elek-eleke menungso. Lah nek menungso karo kewan iku nek nyalahi aturan to. Lah sing muni biawak mau sapa sing ngendika biawak? Lah panjenengan wae? Oh, udah aku. Nyun sewu. Kok ngendika aku jodohke jaran terus mau menika saking Gusti Judas sedaya. Gusti mboten cah kondur mengke diselesaikan padha padange ten iki. Lah kok kowe iki lanyu-lanyu lho kowe. Lho. Jenenge sapa sing ngantek mendem masalah ngantek wayu dina? Kuwi ora apik. Heeh to. Medhotke pas lho. Mula bengi iki rampung ora rampung Gusti Judas ampun kondur kentani Dedek Mimin rumiyin. Anu diselesaikan ngono lho. Kok dadak diselesaikan kowe iki rasa nesu. Karo jaran kowe iki wis alhamdulillah sanek sing gelem. Lah nek wong iki padha. Anu Gusti mangke dipun klarifikasi musyawarah untuk mufakat demi kebaikan ngaten kira yo kula ndadek pripun kalih Gusti Judo to ora yo mosok Gusti Judo ngoten. Aduh Gusti mangke anu nggih mentel men ngoten. Sampun jagong piyanipun halus sanget kok Gusti Judo nggih matur sembah nuwun nduk nalika wonten cangkringan sampun nuweni kula sak menika nuweni kula malih. Wis tau ditiliki lho. Sampun. Wah. Sampun sih. Nekat tenan saiki. Ditiliki niku tegese mboten aduh. Piye le nyambut gawe Mimin karo sing iki piye? Chemistry-ne tok apa ora? Nek nilai panjenengane mesti sok lapor aku. Tenan. Nek nilai saestu lho, nek Gusti nilai saestu mesti lapor aku. Mesti Mas Tandani. Nggih. Pripun Gusti? Jebul mung kaya pentil. Pak ngomong mesti arahe kok ngono terus. Pentil. Bu arahe mboten kok mriku terus. Nyun sewu le Gusti namung sesendonan sawetawis mangke dipun selesaikan kanthi sae-sae nggih. Kok ra munggul lho, Lek? Kosek diweling aja polahe banter-banter. Diweling sesuk arep disuwunke kekancingan no kraton no nduk iki. Iki apa to isine? Ya putra turune anu
Mas Seno iki sok artisunke kekancingan ning keraton ngontene. Aduh iki dadi sing ati-ati wong suwe rak mlebu pakem kowe sesuk rak. Lho, wong wedok ki rak madrasah pertama kagem putra turune besok. Iya, pancen bener. Dadi madrasah ki ora mulai lahir, sejak dalam kandungan didengarkan gending-gending klasik, irama klasik, wong tua mbokne maligine omong aja kasar, pamrih anake men ra turun kasar, ngibadah ditekuni sok lahir men perucut men ngerti diajari ngaji ya iso, diajari ibadah. Wis tak akoni. Sing apik. Wis tak akoni kok pri wis ra apa-apa. Saestu. Oh iya pancen kuwi sing nang wetenge anu Mimin ki anakku. Lho, ning ora ujar ora kaul disekseni piyai semene. Metu bayi ceprot tak pacul ndase. Mane-mane kan sampun kirim rasukan kagem putra panjenengan. Ora usah cerewet. Mula sampun mula kowe saking luar negeri saking Hongkong Taiwan metune bayi nek arti pacul. Mula iki muga-muga isine ya biawak kuwi mah. Ora apa-apa ya, Nduk, tole sok mbene Sukino. Sukino lho. Bapakmu kok Sukino iki sapa? Jare Sukimin Seno. Mbak Mimin kabare Sukino pripun? Piyai WA ngono kuwi nang IG ya ngono kuwi. Kabare Sukino pripun nggih sehat senajan to bapake durung mengakoni dibuka umum aku yang mboten napa pancen wong wedok ki nggon salah ra apa-apa. Wong lanang ki ngadeg pulih nek wong wedok ninggal tatu. Iya ora apa-apa. Iya. Ning Sukino ki ya nganggo jejak-jejak ora. Yo nganggo jejak-jejak sok jejak iri ana rene aku ya ora apa-apa. Ketoke bocah aktif kok nduk aktif kaya bapakne kok. Iki bapakne kan ya tregal-tregal ya ora apa-apa. Taruna ngukuli bapak kok ketoke sing ngobahki Sukino ki udu sing nang weteng kok. Lah ndi? Ngisore. Sing ngandut ki aku apa kowe kok sing ngrasake ora apa-apa. Ketoke sing rewel sing kuwi kok. Wong tekune bakale tekan, wong sabar bakale subur ora apa-apa to, Le. Ning ya polah tenan to, Le. Olah, tekan kelek bareng kene kok nang. Saking ganase bapakne wis nyekel wayang lho, polahe bapakne ra trengginas to, sabetane elok bapakne. Anake ra mesti ngungkuli to. Kandungan ki nang kene kok iso tekan. Neno wae ora ana banji tak tapuki sandal cangkem. Iki sing jejak tekan. Wis meneng kowe melu ndonga wae lancar. Kowe lancar. Sok le selapanan 7 dina 7 bengi kok. Bapakne mung tak nyekseni ragat dhewe aku nek ra ngono. Ragat dhewe. Padake kanca dalan ora usah kuwatir, sesuk tak nek sampean gak mesti normal kangelan. Nggih. Tak pesenke dokter sesar. Nggih tur wegah ngrasake lara pati rasa. Lek nyigar ora ngene, ning sekondas ngene. Atak pati rasa kok, Nduk, aja ngrasake lara. Ayo jenggleng. Yen memajak Nyambut gawe sik Bunda yon. Lho, nek wong hamil gelem nyambut gawe ki anake sehat berkas lho. Sesuk nek nyeluk Bunda lho, gak aku nek ibu. Anake Sukimin karo Seno nyeluk ibu. Isih Bunda. Lagi Bunda. Heeh. Anu Bunda tak nyambut gawe tak dongke. Bunda, aja Bunda, bundasmu ngono. Wis ora apa-apa. Sabar ya Bundasu. Sabar ya Tole, wong ora apa-apa. Wong wis ora apa-apa, wis men ora apa-apa. Buah kesabaran menika nake dadosipun putra ingkang utama sih. Ya. Warga mriki ki nanggap wong edan ora. Ayo bacotke. Yen memajak. Ngapa? Kek piye anak piye Sukino ngapa? Mbok sabar sik Bunda nyambut gawe karo tengah jam wis sabar ya Allah pancen ngene iki pancen bocah angel-angele kok ya iki bejor ora ngidam apa nek ngidam njaluk ketemu bapakne nek bapakne gelem ngakoni ra ya wirang sak desa lah bapakne nah wis di depan mata no kok piye to kowe iki men kono men pengakuan dhewe aja nganti lah wis diakoni nek anakmu kan nek dipetel arep dipacul ya maniman paribasan wong tuwa wirang isin nggo mulyake anak direwangi bebodro diwirangi paribasan dipoyoki wong diceng-cenggring wong nggo gedhekke anak terus saiki nek bapakne ngakoni ora apa-apa Gusti Allah ra darah sare wis menak lah kuwi sewu dalan bapakne Pak Seno tenan ora ketoke karo kono ning sing kok ketoke iki lho kok ketoke anu wong mbiyen wong akeh kok ya ketoke ning lotrenane menang jenengan kok Sing
paling anu bergas dhewe Pak Seno. Ketoke nduk, heeh. Berarti sopir truk kae ora piye-piye. Ora kae agek kulon tok langsung mulih. Anu dodok lawang kan aku ra ning omah ngono lho langsung mulih. Ayo bacotke ndak kelangan. Yen memajang mengkara janar kuning. Kok goblok. Kulino olahraga ora men sanaen corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat ya dole. Lah wong olahraga ra apa-apa. Esuk muga-muga Nek meten gedhe ka malah kulino jalan sehat nek esuk. iya kok mlakumu rada mekakeh ngene lek. Lah bukaan 8 langsung bukaan 8. Ngapa? Tak songgone sik ya Allah. Kusik nunggu sik, bapakmu urung gelem ngakoni, ra apa-apa. Kok ora nganggo det ngono, Mas? Ora sinkron. Pitak jempol karo juragane. Lah piye to? Apa citan? Apik. Ayo neh. Sopo? Kowe digeguyu Kowe isin nek suaramu pamormu kalah karo suaraku. Kowe do isin. Kamu ketakutan karo orang lain lebih menjilo. apa Kowe do srek atimu. apa nek wong meteng ki gorawane kudu ring-ringan ta Lek? Emosi. Oh. Innallaha Nah, ma'as mbak ya sing sabar. Kowe aja kakak nesu, kok ndak susune nawoni. Kowe pancene swayai anu disedotke kok. Nah, iku ben rada Ben seger lho. Ben rada Lho, aku seger. kan wanita karir. Ben rada seger, ben rada padha. Heeh. Lah piye? Bapakne urung tangan mekem kok malah. Kang Mas. Wis ora. Ketoke sok arep Kagem cara menapa lho kula menika budidaya panjenengan menika kersa ngakeni putra panjenengan. Sampeyan ki jane le meteng ki ora mergo tak kapak-kapake, wong tak ombeni obat kok meteng. Obat apa? Plikita. Aduh, pil Oh, pil kita. kita. Kok beli kita? Pak Seno ki lho. Beli kita ki ra ndek kanca to, Bel. Lah nggih, anu pil kita niku ra ndek pil anu Beli kita ndek kanca. anu pil kita duwe kanca ning Apa? daerah Jawa Timur. Apa? Plikipu. Kuwi plikipu ki panganan. Panganan sing kaya tonto. Apa? onde-onde. Onde-onde, Oh, dikoki wijen kan ning Jawa Timur jenenge plikipu. Plikipu. Kang Mas. Neng ngarepe mataku kok ya meso anu lho weanan karo liyane lho, mbok njogo rasane wong wedok. Iki ki pamundutan lagu kok ya. Kula wase. Ora. Mesti ada yang dirahasiakan loh. Ayo bacot no esmen. Aku nggak mau mengganggu rumah tangga kalian. Bapak ini tole men agak ngono biar dengan kesenangannya baik. Agak seneng nonton film Jepang kok. Karepku nonton ya ora apa-apa HP iki lho barang becek iki sing ala, iki sing utama, iki sing ora piguna. Tinggal kita memilih. Nonton film Jepang ya ora apa-apa ndek mbok ora ahu-ahu ora yo ganggu liyane. Nek ngono ki nonton nganggo netrane dhewe. Ngono ki ya nganggo dedek nek agak sare rak yo keganggu. Kang Mas. Men. Jan. Nek ra sida nyuwara ya pacitan. Wis bacot Nduk, enggak apa-apa. Kang Mas durung renono aku nyuwara saiki. Rada engkongko. Rek iki ngaten to Kang Mas, mangke nggih. Prek. Angsaku kok Piai Kewagon kok seneng do diapusi. Diapusi pripun? Bayar larang diapusi ming delok banci megal-megal bokong sambungane kok seneng aja. Aku iki bokonge ming kain kabeh ku nek ditabok empok ngono. Aku cukimen. Pokoknya mriki anduk sing seprepel kan. Nek ana kuwi lho asli. Asli dami. Darmi ki apa? Damen iki lho pakan sapi lho. Parian le. Ke parian ra. Sampeyan Mangke sakno pariane Mas. Sarian sarian ngandian parian. Aku kisruh mergo dikira ngetengi banci iki lho. Saiki Dedek Mimin lebih berbobot. Piye? Kelamin
Klambi jambon. Klambi jambon. Mbok suarane sik wedok. Klambi jambon. Ya ora sah dicek kok. Ya sakarepku toh teknike dhewe-dhewe kok. Iya kok. Nek kaya Elisa kan meh kaya Bu Kesi. Lah kan dhewe Nyi Candra Lukita. Oh. Kuwi sing yen ora Nyi Candra Lukita. Candra apa? Kucing. Ra mung duit. Duit itu kan arah iso ngecake lho ora kleru. Ning aku wong iso daringan golek pangan dhewe, ora mentekleke wong lanang, ora mung ngatung. Wonder Woman wanita karir. Ora disingkang golek sing kaya apa? Nah, ya golek sing iso digunakake no wong kuwi. kepet elek. Aku dek kapan kae dingenekne iki ya tenan, lek kuturu ora nyenyak lho, girap-girap. Oh. Anu pengen kepanggih kalian kula. Oh, anggere. Nek sare mboten nyenyak, pengen kepanggih kalian Dik. Mboten anggere rem sidile ngono kuwi 5 menit wis kaya diparani sing kae lho. Entak tong entang. Bara-bara ambiar gragap. Mbak Wik ta, sedulurku Malioboro. Sehat ya Mbak Wik. Mboten sah dipamerke nek gelem ngakoni aku ora sah dialem. Aku mung butuh pengakuan. Oh iya, ya wis nek ora gelem dipamerke ya ora. Butuh pengakuan. Ya wis gek nyuara wis engko. Dipancing nggo swara no kok. Nadian. Kok gak edan tenan. Stok kaduan kaya bayi wedhus. Cempe. Gregel kok kaya wong mengi ngono malah. Anu suaraku ulem kok ora nek kaya si Agnes ki ra power aku ulem rada tipis ning tibane gong ki bener ngono lho. Ora nyandak ilmumu. Ora nyandak. Etnomusikamu ora nyandak. Tipis ngene Mimin ki tipis. Tipis tur jemek. Ya. Musikalitasmu jongkok. Kowe iki disanggah karo si Anting. Musikalitas nduk. Apa langsing? Lho kok tekoni kok cah sekolah ra mudeng malah piye. Salam kagem Rama nggih wong ayu. Heeh, sok men dadi cengkok kaya Budi Mimin, Pak. Ngono ya matur Bapak ya. Rasa isin. Contoh sing apik ora apa-apa. Nadian wadon sarta Dadi lanang iki piye? Lanang Ya dirampungke. Hinumane banyu Dewe-dewe karakter kok ciri khas lho. Wong apik kok kan sing ciri khas ki sing justru iso mumbul lho. Iki nek tenan nek disajekke nang nggon prasmanan manten ngono kembang ngono. Hinumane banyu. Nah, sing jagung langsung bandemi piring. Selerane dibenten-benten jenengan ora seneng lho mesti piyai wagon ora seneng. Selerane dhewe-dhewe. Agek kembar identike beda watake kok jenengane underestimate. Ya sing sabar ngono kok. Aku nek wong ngono kuwi underestimate karo wong liya ngono kok ketok iki seolah-olah dirinya paling benar orang lain salah kleru gede. Iya iyalah. Ndak boleh kayak gitu. Kita mengajarkan kesetaraan. Aku yang mempunyai hak sama di mata hukum dan pemerintah nek karo kok sajak sia-sia. Nangis meneh. Kowe iki pede jari pada jebol. Jadi kesusu pri. Lanang inumane banyu aki. Dukani lho karo Mbah Gesang. Dadi ora kena. Ora kena, aja ngawah. Sing bener banyu bening. Ya. Oleh Sukino. Dia mergo banyu bening lho. Ora. Bilane tak paham. Sukimen hari ini kok horor banget toh. Ya Allah nyuwun pangapunten Gusti Allah, lambe kula kok rada rusak dalu niki, betek-betek pengen nyenengke warga kuwakon. Asine kula wonge yutun, aku ngomong kasar ra gelem, ngomong saru, ngomong trocohi, paribasan aku antipati. Kowe luwung nindakake. Luwung nindakake nek aku mangane ngomong. Ger ngomong padha-padha le dosa kok le. Ning nindakake karuane ngrasake. Ayo bacot kene. Apa
nesu meneh. Kok gur kakak nesu lho kowe iki. Lungguh. Ngapa? Nek iki kowe ora semelu cangkut paut. Ya, Kowe ora tak salahke. Lungguh wong ayu. Piye? Papa diam. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Bicara seni adalah bicara soal keindahan. Iki gamelane lho kaya ngene, sound system hebate kaya ngene, lighting hebate kaya ngene. Kok kamu rusak dengan cara yang seperti itu? Kira-kira patut apa ora kaya ngono ki? Atuh. Nek kira-kira juraganmu kira gelem ngandani aku wan natai. Lho kok sik aku kok katut-katut iki ngopo? Pak Seno meneng Lah ayo. bener ora tegas kok. Lho sing nabuk kanca-kanca aku ora Sampai ngerti bener hebat reptanipun Mbah Gesang. bener. Nek dituthuk kaya ngono mau ki patut apa ora? Layak apa ora? Lho tergantung penyanyine. Lah. Wis saiki apik-apikan Naten, Lek. Bangane nganggo padudon kowe ngendika karo kanca-kanca ki cek gurnan ora kanggonan kowe ngono. Nek iki mau tabuhan morak ya. Jlek. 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 Ya. Mirip Hadro. Hadro untuk lagu Hadro. Jadi porsinya wis dhewe. Hadro hebat dengan ketukan Hadro. Iki gamelan kanggo cara gamelan, Mas. Larasan gamelan, Mas. Sindiane wis endahe kaya ngono kok rusak dengan kemasan yang seperti itu. Ora sinkron, Mas. Gek ditari. Pakliran sehebat kon kok rusak. Mong kaya ngono. Karepmu kowe mirang-mirangke aku. Kewirangan dhewe kowe le. Banget banget. Iya to iki. Ayo, tekniknya nek teknik keroncong kan layback, ana layback rada membelakangi. Iki engko alus ning aja layback. Alus ning aja layback. Lirih. Nah, lirih. Dadi enak dirasa. Seni itu bicara keindahan, camkan itu. Mangga kanca-kanca ayo tole mantri nyebut gawe. Wanen lho kowe. Kok tole. Iya. Yen mendung tak silih. Wah, micek kemana? Kleru meneh apa ora? Wis penak. Nyuwun sewu kadang warga laras ingkang kinurmatan. Salah meneh. Kuwi ngono jenenge ora lirih. Kowe kaya budek-budeke aku. Omongmu dhewe jare layback rada membelakangi. Rada banter. Telat. Tekniknya staccato. Lho, iki pun dilenggahi Mas Jaduk Ferianto lho. Nah. Teknik staccato. Tok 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 on tempo. Oh. Staccato. Wah. Ndak pada kono Mas Jaduk lho. Ndak. Dadi hancur. Iringane. Anek kira-kira ora mampu pecat mawon, pecat. Ganti sing wong tuajuh, ora sing wong kaya ngene. Lah pangkatmu ki apa? Anu nyiseno. Nyisih nek kowe iki ora. Pak Sino kira Pak Sino ora mau manyang. Pak Sino ora mau manyang, sing ngitung duit kan aku bendaharane. Kowe Ora butuh nyambut gawe tok. Nyiseno kok ya. Ya iya, dhek ngitung duit lu makani kirek. Ayo Mas teknik staccato. Sing piye karepe? Neng gunung. Tak Oh. tak tak ngono to? Ya. Neng gunung tak kadong sego jagung. Yen mendung tak tisi taping gunung. Piye-piye kok sarora beneran ki piye kowe ki? Areng ndi? Pak Lurah, Bapak Dukuh Bapak Sukiman, Gusti Yudo, Mas Jaduk, Areng ndi? yo warga. Areng ndi? Gandeng kula pun lunas, kula tak tengok-tengok mawon. Kok tengok-tengok ngono kuwi iki garek kowe iki sing ngendika karo Anu Mas, kanca-kanca coba sing Dek Apri piye? wae le swara mah nek pancen kowe nyirik aku, Dek Apri wae. Nek pisan nengkas kowe engko le nyuwara aku ora rena ing penggalih ya aja takon dosamu, aku ora ndongake apa-apa, wis ngono aku ora ndongake. Kok ora ndongake apa? Oh, sakjane iki kanca-kanca ki ora trima. Sakjane kanca-kanca ki ora trima. Leripon. Lah aku dipitnah duwe anak Robansi kuwi apa? Nek kuwi ana sing ngaten nganti Pak Seno duwe anak Romimin hancur kita. Ngono. Fitnah. Lah kuwi tenan to? Sepisan meneh penjalan ngendika fitnah.
Sak sampunipun sedya ingkang kedadosan penjal iki dikofitnah. Wong lanang. Mongko kondange dal iki pantes tinulat Sinudarsana. Udal piwulang. Dal iki ngudal piwulang. Paling ora ilmune luwih setingkat luwih sithik timbangane para pamirsa para pandemen wis gegulang luwih dhisik sadurunge disampaikan. Iso sinau saka guru, iso sinau saka kedadian sehari-hari. Piye, aku do dewangi to. Ora terima lho. Kuwi do ngomong apa terserah. Iki soal keluarga, ini masalah keluarga. Ini masalah silsilah keturunan loh, Mas. Aku nek dipoyoki banci aku ora apa-apa. Dipoyoki kene dides ora apa. Iki soal keturunanku besok nek dindarani anakku war piye. Kok banget lho. Ana ning jan sukses prihatin wong wedok. Wah, nek ora wong wedok prihatin sengoron wong lanang do sukses. Banget lho. Aku nek dikritik mimin kagere panggung nesu-nesu saking kesangeten panjenengan. Alah. Wong wedok iki nek banget ora bakal mencak-mencak. Satpol PP. Ora wedi wis kula gegaruk. Wis kula gegaruk aku. Tole tak rewangi mbok kuwirang isin tak rewangi paribasan wong edan saupamane iki memperjuangkan hakmu Tole apa genah lanang jagat wasesaning Bathara Lanang wong gundule wis. Muga-muga bapakmu dijodohke dalan. Aku ora kaya banda donyane mung butuh pengakuan ya Tole. Sing gugu mesti pengen ngersake aku nang nggon kelakon. Mesti sing gugu mesti ngersake aku durung kelakon. Etunganmu durung genah kok, Mas. Mula aja mung 50, 70. Mbok ra kakak nesu jarene. Dibacotke sing penakno. Aku suwe-suwe dadi kancamu ya wedi nek kowe ngono kuwi. Wedi ngapa? Pak Seno kula wedi, Pak. Kene tak lindungi Pak kene. Seno. Sabar. Aja wedi jan. Kula ajre saestu lho. Aja. Aja wedi. Mbak Yumu ki pancen kaya ngono kae. Kuwi nek dikapak-kapakne mlayu ning sedayu rasane. Nggih, matur nuwun Allah. Wis nesu meneh. Pancen dalan uripmu kudu kaya ngene lho. Mbok menawa kanthi lancar kaya ngene besoke dadi bocah kang utama, luhur bebutenmu. Bisa kang priya dadi priya utama. Aja dadi jaler kulinamu jo barang saler sanggon. Sabar ya, Le. Rasakan yo gak. Wis geleman dirangkul kono. Cici aku nyangkul. Sesuk menawa rombongan liya aku ora sutik aku nyangkul. Bar bali ning rasa sok BI. cantik rupamu ayu atimu resik peceren. Kowe nek isra gabung karo aku padune bar bali ning BI to kowe. Heeh.